besok yen wis ana kreta tanpa jaran tanah Jawa kalungan wesi prau mlaku ing dhuwur awang-awang kali ilang kedunge pasar ilang kumandangi iku tandha yen tekaning jaman Jayabaya wis cedhak bumi saya suwe saya mengkerep sakilan bumi dipajeki jaran doyan mangan sambel wong wadon nganggo pakaian lanang wong lanang kaya wong wadon iku tandane yen wong bakal nemoni wolak-wali ing jaman akeh janji ora ditetepi akeh wong wani nglanggar sumpahe dhewe menungso padha seneng nyalah ora ngendhake aturaning Gusti barang jahat diangkat-angkat barang suci dibenci akeh menungso sing utamakne duit lali kamanungsan lali kebecikan lali sanak uga lali kadang kepingine mung urip mukti ngumbar nafsu angkara murka nggedhekake duraka wong bener tenger-tenger wong salah malah bungah wong apik malah ditampik wong jahat munggah pangkat wong agung kesinggung wong ala kapuja-puja wong wadon ilang kawirangane wong lanang ilang kaprawirane akeh wong ngedol ilmu akeh wong ngaku-ngaku njabane putih jerone gadu ngakune suci nanging sucine palsu